Oke. Enggak apa-apa pendhuwurno ae ku wis. Unjuk enggak apa-apa wae unjukno wis. Timbang loro. Enggak apa-apa wae gemeng-gemeng. Wis, enak kok. Enggak apa-apa gemeng kek timbangane mloro tenan. Ya ora ngunjuk kali penengah ae kali. Awas, awas, awas. Ini apa kok mari beres wis. Mulih ya. Ono ngono kok. Kan ngono. Ono sing minta. Enggak ono. Enggak ono. Dilan. Paling ndamu nyakken paling. Ya. Kok ono kan, Sampai wis. Pewe. Wis wis. Ngurmu kate dipasang sing dhuwur cili-cili mang. Lelek ngono sih. Pasta wis. Jenenge tuban ta yo. Lah iki kok dipasang yo. Bohong. Camilane bohong. Jendang abang. Iki telu iki. Bang, makanan ka? Kaken. Jaga, loro ten. Tangan. Guys. Enggak kasam mau. Hei, udah. Loro ka. Eh, lha yo lho, pacu no. Mulai iki. Renovasi kandang sapi. Ndok. Mau memang keloron, Pak. Keloron janji. Anak sapi opo ini? Mari. Iku dosis sel kono ning. Coba nyapu, Bu. Iku pasang iki ndre. Dosis sel ngono. Apa sih? Hah? Wah. Sapinya ngungsi di belakang itu. Ah, itu dia. Itu dia sapinya.
ngungsi sementara di belakang. Mari Pak Sari. Wes. Iya. Wes mari. Cakali durung keringeten. Hah? Cakali durung keringeten ne. Yo, wali kok lemak. Oh, anu orang itu. Aku. Aku. Kenapa? Hah? Apa nang ngono ya? Wes. Kan ini ya kali boleh aku. Oke, ora itu. Jalan. Sebelum asbes ini gentengnya, kandangnya dulu atapnya genteng ini. Sekarang diganti asbes. Karena kemarin sudah doyong. Terkena hujan angin. Loh, kopine, Pak De? Pokoke yo kae lek ku. Loh, mangan sik, Pak De. Pak De. Kabur ke sayane. Mulai pagi tadi cuma 3 orang. Sekarang sudah selesai sore. Sekitar jam 4 sore sudah selesai. Jenenge mau entek nopo? Jenenge? Bunge. Langsung pada jam